takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak? Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Aku nyapa to nyang urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak becek ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik niku sik. Syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng. Wis mbok becek iki takbir. Wis tak becek. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jarine tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Para pinter wis ngendikake lamun seneng ora kurang pengalem ning yen gething ora kurang panyacat. Lah menika to gancare satriya utama nenggih para Pandhawa senadyan andarbeni hambek ingkang luhung parandene datan kendhat para Kurawa nggenya hamba bidung siang den srimpung dalu den sandung ing pengangkah Pandhawa dimen putung bale si golo-golo dadi seksi para Pandhawa den obong ana kobaring Agni lagi labet pitulunging Gusti para Pandhawa kalih saking bebaya geni tuhu menika satriya ingkang sejati. Lampahe para Pandhawa keplantrang tebih dumugi Kukuban negari Eka Cakra. Kawula sak negara Eka Cakra uripe padha sengsara, atine padha nelongso. Labet ratunira Prabu Baka kang darbewata angkara murka dasare ratu buta hambeke nesta budine candala tega marang para kawula wonten desa alit Manahilan arane desa demange Kyai Ijrapa garwane Nyai Ruminto Sumelang jroning nala awet nggagas Prabu Baka kang doyan alhamdulillah daging menungso. Wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Bare. Iya pagi, Bro. Selamat pagi Dek Bagong. Sujud syukur ngersane Allah Taala iki ketemu ning Patok Songo sisen mbah goro-goro saka tembung raga rasa. Ngono ya Nek. Mau sore wis ditake bangsane Gendringan. Iki dikendhoni dhisik sing dadi suasanane ya Le. Masih dalam rangkaian utawa benang merah bersih desa ingkang kagelar dening para warga Gung pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing Ngadipira. Heeh, rambah kaping 3 awake dhewe sowan. Nggih. Ning mboten bosen-bosenipun pepunden kula, ibu kula Bu Karsupin anggenipun ngrangkul kula kalian kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Mati-mati Den Gubernur. Malih buyar pikiran. Iya. Bukna ibu.
Yo, bawa sik. Elok Mas Dia. Iwang suksma mangadi luweh payungana marang panjenengan ingsun Yen entawang Mas. sumrambahe para kawula ing desa Manahilan. Bojoku wong ayu Nyai Ruminta. Kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kyai Idropo ameji kula keng garwa kula pun Nyai Ruminta. Lan kowe bocah bagus, anakku sing tak tresnani Bambang Rawan. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Bapa. Sejatine bapakmu iki salah sawijine manungsa sing gandrung karo tembung kerukunan kang sarta tembung katentreman. Merga miturut gagasaning Idropo ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman panunggal. Tuladane kaya para kusuma bangsa biyen nadyan mung nganggo gaman pring sing dilincipi nanging lamun to nunggal niat, nunggal tekad, nunggal kiblat, golong giling gelek kang dadi ciptane yekti ing kono bakale awoh wujuding kasantosan lan kamardikan. Nanging nyatane kabeh pangimpenku, kabeh gegayuanku kang sarta kabeh panjangkaku jebul tinemune ora jumbuh karo sing kababar ana ing negara Eka Cakra kene. Negara Eka Cakra kene siang pantaraning wengi isine mung dredah munggahe panca bakah. Perkara sepele dadi gedhe, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Kabeh padha rebut bener, ora ana sing padha rebutan salah utawa ora ana sing padha gelem ngalah. Kamangka ibarat ledok ilining banyu kuwi miline mudhun. Yen dhuwur ki banyune bening, tekan tengah mestine ya bening, ngisor iki banyune ya bakale tetep bening. Nanging kocapa Ruminta? Ning kocapa yen banyune saka dhuwur kuwi wis butek, tekan tengah diubek-ubek, ngisor ora wurunga dadine ya penyakit. Gandeng kahanan negara Eka Cakra ki saya ora tentrem. Sing kliru dudu sapa-sapa Nyai, sing kleru dudu sapa-sapa Rawan. Ndilalah Ratu Eka Cakra ya kuwi sesembahanmu, ya sesembahanku. Sing jejuluke Prabu Baka kuwi duweni hambek sing adigang, adigung turta adiguna. Ngendel-ngendelake dupeh lagi dadi panguwasa. Kamangka kewajibane pemimpin kuwi ngayomi para kawula cilik, ngayomi para kawula dasih. Nanging nyatane panjenengane wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik endo marang piwulang utama. Saya yen ngeling-elingi pakartine Prabu Baka kang tega mentala ing ngatasé Ratu Buta, ora dadi pengayomaning para kawula, malah duwe pekareman sing gegirisi, ya kuwi mangan daginge manungsa. Ora wurunga akeh kawulane sing padha dadi korban Nyai.
hangudare tyasura riwut ora wete ora watwawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tanwandi binaradi bloko kacurnan kang hambek juti Lah inggih to Kyai. Saben telung dina sepisan digilir. Saben desa ana ing negara Eka Cakra kene kabeh padha caos dahar wujute manungsa marang Prabu Baka. Jal. Iya, Tru. Yen ratu Gustimu kaya ngono kuwi apa ora ndang kiamat jagat Eka Cakra iki mengko Nyai Ruminta? Kyai, gandeng ripalungguhan iki sampun cetha glokang tanpa warana. Dasaripun nyuwun sewu, jengandika menika kadhapuk dados demang wonten ing desa Manahilan mriki. Mbok sumangga manunggal kekiyatan kalian para demang-demang sanesipun ngemutaken dhateng Kang Prabu Baka ingkang nyungsang puyang tumindakipun kala wau to Kyai. Nyai Ruminta, ora kurang-kurang anggonku suka pemut. Ning kowe ngerti dhewe. Ning kowe ngerti dhewe karo watake Prabu Baka. Sesarengan sapa wae sing ngelingake marang Prabu Baka bakale nampa pidana. Sapa wae sing mejang karo ratune malah dipateni. Mula aku jibeg-bebeg nganti judheg lan kowe tak jarwani pisan. Telung dina sing ngarep tekan iki sing kudu caos daharan marang Prabu Baka ora ana liya kejaba mung kademangan Manahilan kene. Yen ana lakon kaya mangkene iki aku dadi demang ana Manahilan, kira-kira aku kudu kepiye Nyai? Rakyat risang kaperangu ore nangkul kinempit kempit dosa ngeretenaning bawana mara gage gagasen janjane aku iki lega lila ikhlas lahir batin dadi daharane Prabu Baka. Ning kowe tak kandhani sing dikersakake Prabu Baka kuwi dahar daging manungsa sing isih enom. Aku karo kowe Nyai Ruminta ki ora kanggo babar pisan. Merga sing digolek iki daginge bocah nom-nom kuwi. Karena yen daginge bocah nom-nom kuwi jare yen didahar marake seger. Wis yen kaya ngene iki aku selaku dadi demang aku kudu kepriye? Kamangka kewajibane dadi demang kuwi ngayomi kabeh kawulane. Yen aku nemahi lelakon kaya mangkene jajal aku kudu kepiye? Dosa apa? Bebendu apa sing bakale tak sandang Nyai Ruminta? Nyuwun sewu Bapak, dereng ditentukan Bambang Rawan kepriye? Menawi wonten kepareng paduka Bapak, kula kemawon ingkang sagah dados daharanipun Prabu Baka. Rawan, kowe omong apa Rawan?
bumi gunjing langit kelap-kelap katon lur kincanging alis ore sang maweh andrung sabarang kadul wukir moyak mahayik matur nuwun Mbak Sri. Kaya disamber gelap jantung Kurawan. Kowe ngucap apa? Ben iso bareng-bareng. Bapak kula sagah dipun dahar kalian Prabu Boko. Kinarya katentreman wonten desa Manahilan mriki, Bapak. Kowe kuwi aja ngawu-ngawu gawar. Kowe kuwi cilik tak gedheke gedhe tak pinterke pinter tak benehke. Pamriye apa? Pamriye aku iki ana sing tak sawang. Aku iki nyambut gawe ketekuk ring kelawan tak nggo bengi-bengi tak nggo awan. Sing tak golek-golek iki ora ana liya kejaba mung kowe Bambang Rawan. Lah kok kowe pamit njaluk palilah karo bapakmu arep dipangan Prabu Boko. Nalarmu ki piye? Upama kowe ikhlas, upama Bambang Rawan ikhlas lahir batin dipangan tenan karo Prabu Boko, tegese patrapmu sing kaya ngono kuwi padha karo kejar-kejar batinku Rawan. Karo sing beduk ki rada piye? Sing ngegram musisi. Ketoke kok rada piye ngono lho aku. Sama-sama. Gak aku. Karena sama. Saking ngambuhe. Allah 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 Napa Mas Heru? Asmara nama ya. Asmara lan Allah kanggo direkanan to. Allah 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 moho aku. Allah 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 kanggo aku. Tanono kang Iki domisili ning Samaan. moho murah. Tanono kang sinambah. Abang jago murah. Coba kaya ngapa Mas Teris? Asmara nala. Asmara cinta malam hati. Dawuh Gusti iku amung sawiji. Nyukupi kebutuhan sayati. Bareng nek Sinta Tanpa buka uga tanpa nukrake. Ora ono sawiji kang padane. Tanono kang sinambah. Amung Zat Maha Murah. Tanono kang sinambah. Amung Zat Maha Murah.
Nyai Ruminto kula wonten dawuh Kyai wis ngerti jamane paceklik kaya ngene larang sandang larang pangan lah kok iki nek wong ngemis nek rombongan wah mbok ampun ngendika ingkang kados mekaten menika nggih titahing Gusti menika nggih umating pangeran prayogi sumangga dipun dangu kemawon Kyai nyuwun sewu sumangga tak aturi lenggah kanthi mardikaning penggalih Kyai kula kinten boten kirang sekeca anggen kula sowan salam taklim kula katur Kyai inggih kula tampi dawa sesami nyuwun sewu boten tokok nama kula kami tambuh ning dasare ora weruh sampeyan kabeh ki jane saka ngendi kok nyuwun sewu sarirane iki kok kuru kabeh sandangane yo kaya ngono sebit aruntang ranting jenengan sedaya niku sinten inggih kula menika tiyang kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega dene paduka dangu dhateng jasad kula nami kula pun Nyai Sungkem inggih lah gangsal teng wingking jenengan punika anak-anak kula sedaya golek pangan angel kok anak-anak 5 iki ora padha karo nyitaki kere sampeyan niku sinten kula menika ingkang pambayun nami kula pun Dwija Kangka sing dhuwur nika aku Abilawa iya sing bagus niku nami kula pun Kuntadi sing kembar kemanian kula pun Tinten kula pun Tangsen Kyai bah pripun enten napa niki napa ingkang kedah saged kula bantu kula tingali saking kuceming buaya petenging cahya nggambaraken sampeyan kabeh mesti durung padha mangan nyuwun sewu sak titahe nggih tegese sak saged kula nggih badhe mbantu kalian jenengan sedaya kanthi cara Nyai Ruminto kula wonten dawuh Kyai kana mara mengguri sedhela kana jupukna sega sadanganane apa to apa kono didum sing rata iki kok enek wong ngemis nek nganti 6 cacahe iki lho anu engko nek wis padha dahar tak aturi do kondur kabeh ya mergo ing ripalungguhan iki desa Manahilan kene kahanane lagi ora ayem negara Eka Cakra kene kahanane lagi ora tentrem nyuwun sewu Kyai maknanipun kados punten terima kasih kok Manahilan sumrambahipun Eka Cakra kok wonten salebetipun bebaya lho ngosik to ya Mbak Pri sampeyan apa ora kulak pawarta adol pangrungu iso ngenyang ratu ing negara Eka Cakra Prabu Baka menika gadah pambekan nenggih dahar daginge menungsa disepati mboten mongko tigang dinten malih ingkang kapatah caos daharan tumrapipun Prabu Baka menika boten wonten sanes kejawi namung desa Manahilan mriki sakniki kula nembe judeg sakniki kula nembe kuwur ingkang dados jagat kula pramila kula suwun mangke sak sampunipun panjenengan sedaya sampun dahar kula suwun kondur kisah saking kademangan Manahilan mriki mergi manah kula nembe ribet ing dinten sak mangke nyuwun sewu boten dados ati kang sarta gerah penggalih panjenengan sami Riris Harta Palwanute ngranu
tersing karsaning sun dening anyut pada pagi hari ini menapa? Iya. Manis lingera Gusti. Apa-apa ki sing Didemangi jeropo pripun? Rumaos miris sareng kula mireng pekabaran mbok bilih sak mangke ing negari Eka Cakra kahananipun kados mekaten awit wengisipun Prabu Baka lan nyuwun sewu ki isuk haram menapa sampun wonten tiyang ingkang kapatah saking desa Manahilan ingkang dados daharanipun Prabu Baka niki kula nembe rembakan kalian kula warga kula malah anak kula rawan saguh ning boten kula olehi kula boten tega kula boten mentala sing saged kula sawang niku gur anak kula timbang anak kula sing dipangan wong kula sing modar pisan mergi kula niku sampun tuwa sampun bosen urip wonten jagat gumelar menika nyuwun sewu ki menawi dipun keparengaken anak kula pun bilawa kemawon ingkang saguh dados dedaharanipun Prabu Baka sampeyan aja ngawur sampeyan guneman apa yang apa Mas Trit kula mboten kepengin ngembet daging waras ngurbanaken tiyang sak jabane wilayah Manahilan mriki mila sampeyan ampun nyandung nyerimpet lampah kula mboten nyandung kula mboten nyerimpet nanging kula matur sedaya kala wawiting klapa sak lugunipun sampun satrepipun ratu ingkang hambekipun angkara murka kedah wonten ingkang ngimutaken tumuju margi ingkang leres lan rahayu mbok menawi kanthi cara anak kula pun bilawa dados daharanipun Prabu Baka mangke dados jalaran katentremanipun negari Eka Cakra kula boten saged nek anak sampeyan dipangan tenan karo Prabu Baka niki mangke kula sing kedosan anak kula mboten badhe pejah ki gesang patine jalma menika mboten wonten tanganipun Prabu Baka nanging muhung kaasta wonten purbaning Gusti ingkang maha luhur apa anak sampeyan duweni kasekten apa anak sampeyan duweni kaprawiran kang sarta kadigdayan lehmu nyawang aja nganggo netra wadak sawangen sapa to sejatine aku lan anak-anakku lho mengke riyen to sampeyan niku nak garwa Ratu Prabu Panduswargi to Dewi Kunti to nyi lungguh kisar iki pepundhen iki priyayi lungguh kisar aduh tobat kadung panjenengan kula padhake kere jebul panjenengan sesembahan kula
Sembah kula katur Dewi Kunti, Dewi Prita Konco sahandhap padha paduka. Iya, Kyai. Kowe apal karo Adipira bergoyang. Pandu Dewayana inggih apal kemawon. Panjenengane hambek adil para marta sampun kawentar ing negari Eka Cakra. Mila mendah kados pundi marme tiyang Eka Cakra menawi anggadhahi ratu ingkang hambekipun sami kalian Kang Darma Prabu Pandu Swargi. Kula menawi kalian Prabu Pandu, kula menawi kalian Prabu Pandu kalian Paduka Dewi Kunti sanget anggen kula bekti, sanget anggen kula mundi-mundi. Prabu Pandu Dewi Kunti lan sak putra-putranipun kula conto ingkang dados lekasipun. Malah sak mangke kepareng rawuh wonten sudung kula manahi lan mriki kula aja mangruti ingkang sing dadi rasamu. Bratasena sing samapa ing gati sawega ing diri, aku sing saguh dipangan karo Prabu Boko. Ndara Bratasena. Kyai Jropo kepiye? Estu niki Paduka sagah saguh dados panganipun Prabu Boko. Lair kang sarta batin. Aku sing sawega dipangan karo ratumu Prabu Boko. Malah sak bisa-bisa aku tak melu mayungi kanggo katentreman lan karaharjaning negara Eka Cakra. Aja nganti para kawula ing negara Eka Cakra padha nangis merga kawengisane Prabu Boko. Banjur iki cacakane Bratasena kudu kepiye? Sampeyan iki mengke kula terke teng kraton Eka Cakra. Carane nyuwun sewu, gandeng sampeyan iki mengke badhe didhahar Prabu Boko, sampeyan kudu dibumboni luwih dhisik. Dibumboni kepiye? Nyuwun sewu, tegese sarira Paduka kedah diblonyoh kalian bumbu. Bumbu apa? Bumbu rujak. Yen pancen kaya mangkono, yen pancen kaya mangkono aku mung manut Nyai Ruminto. Cawisna bumbu rujak kanggo mblonyoh Raden Bratasena. Sendika dawuh ki. Apa ayo bertiga ayo. Oke. Lali janjine. Anu yo, grup-grup. Jai mergo kelingan ujunge yo. Bumbu rujak wis kelakon diblonyoh
ana ragane Bratasena. Sumangga sakmangke kula dherekaken tumuju wonten ing kraton Ekacakra. Kula pitados Idrapa percaya menawi niki mangke sing tumandang Raden Bratasena ingkang dados simbole satriya tanah Jawa. Kartantu desa Manahilan sumrambahipun negara Ekacakra saged antuk suluh sulak pepadang. Mugi Gusti amberkahi. Mangga Raden Bratasena. Yo lon-lonan lampah tumuju marang negara Ekacakra. Gantiya ingkang winuwus ingkang mapan ana negara Ekacakra nenggih Risang Prabu Baka. Nenggih Risang Prabu Baka. Solahe yen Cinandra kadya mliwis anyampar banyu.
nuwun. Iya. Mbak Trigel. Wait. Woi. Keripik Esmunirori eko balik titioni bondoyo hey Kakang Semar Badranaya kakang megagek ugek sadulita embel kados pundi Ndara kanan daya kula tingali saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepung ing bimba kadidene wonten ingkang dipun tinggali semangga kula ngaturi hambaran Semar menika wonten madya padha jinejer dados pamong ken pomong satriya ingkang ganteng luhur budi utama Semar ing madya padha ugi cinipta dipun titahaken dados batur mengku werdi pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged mandhakaken pepeteng dari Radi Kodara Kakang Semar Badranaya ora ana sing tak penggali kejaba mumpur katri anak kula nang ya kuwi bocah mati sinabi manyo kang mursa tampul kaya mula wis dadi niat kang sarta tekad Arjuna ora bakal mandheg anggone Janaka ngubengi jagat lamun to durung tinanggih lawan anak kabri manyo mekaten pancen tau ana windana ora bakal bali durung kasembatan ing sedya nggih sumangga kula dherekaken Semar namung tujuan menapa ingkang dadosan Asdandika Ndara Margana Bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubrahe patihku patih sing ndak tresnani Singa Ngumbara kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Baka Amiji kula pun patih Singa Ngumbara patih
Apa to darunane kowe adoh ndak awe? Cerak-cerak saya ndak araketake. Magepokan kelawan dina iki kang kudune desa Manahilan sing cawis daharan sing cawis bulu bekti marang Prabu Boko Ratu ing negara Eka Cakra wujude daharan daging manungsa. Tantune daginge sing isih empuk, getihe sing isih seger. Inggih sinuwun. Kamangka sampun cetha wela-wela desa Manahilan menika ingkang dados Demang boten wonten sanes namung kejawi Ki Demang Idrapa. Katareng paduka sinuwun kadosa pundi? Kula pun patih Singa Ngumbara namung badhe tut wuntat. Patih Singa Ngumbara. Wetengku wis ngintir-intir. Rasaku wis hangah-hangah kepengin mangan daginge menungso. Ndak wangeni nganti srengenge ambles ana jagat kulon. Kok Demang Idrapa ora cawis dedaharan? Aja takon dosa. Kademangan Manahilan ratakno kelawan bumi. Singa Ngumbara inggih ngestaken dawuh sinuwun. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lurikin tanging alis. Ori sang maweh hanturung. Tereng tang manggen kula malah dihening mapan wonten ing sakiwa tengenipun pratapan dingin putih punika Tandya Bathari Durga ingkang anjogaraken leswa manginipun malah dihening saderengipun sembah pangabekti kula ingkang sowan sinuwun Tandya Bathari Durga. Iya Lesmana Mandra Kumara wis tak tampa gawe bobong ing pikir ora liwat. Pangestuku tanpa nono Lesmana dhuwur inggih Tandya Bathari. Kula tampi tangan kula kekalih andayanana jimat paripe. Wonten menapa Tandya Bathari dur kanjogaraken anggen kula patrap semedi. Lesmana, aku ngerti kang dadi kerentek kita nganti mbok rewangi cegah dahar kelawan guling mapan ana ing Wana Krendayana. Ya kuwi pernah mapan ana sak kiwa tengene pertama ringin putih kene. Sing mbok ajab ya kuwi kowe bakal anggayuh patuning ratu ingkang ngaranan Wahyu Cakraningrat. Iya apa ora Lesmana? Yaksa Gora rupa risedeng Nalendra yaksa ala laras menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Tandya Bathari kang malwaya ingkang boten pamit kalian Kanjeng Rama kang sarta Kanjeng Ibu boten wonten ingkang kula gayuh kejawi namung Wahyu ning ratu Raja Manik sejati ning alam kang tinuding ing jagat Idrapa paduka Tandya Bathari anjogaraken dawuh sinuwun. Mugi paduka saged paring sanjata sapa sing ning mburimu? Dateng wayah. Kados pundi caranipun anggen paduka Tandya Bathari saged kula sampun kelampaning ngripta lenggahan sakmangke. Kula regem Kanjeng inggih tiyang ingkang wonten wingking kula menika. Ingkang sagah dados daharan paduka sinuwun Prabu Boko supaya Wahyu Cakraningrat gedhe dhuwur inggih pinter tenan kowe Idrapa pancene bocah sing tak goleki iki ya bocah sing gedhe dhuwur kaya mangkene iki
Upama sedina tak dalan pangan ora entek, Yu tak bisa nget kok kena gawe mangan Alah, sesuk monto. maneh. Besok sarate lamun Lesmana Inggih Mandura kados Kumara wis mekaten tuwa kawontenanipun. nyawaku Jenenge bakal sapa dadi bocah madya kae? balaku mapan ana ndandang Naminipun makmure dadi James Balawa. Kayangan. Kepiye kowe Sajake bocah iki duweni tekad ingkang sinatrio. Bendang Yo. pun matek. Yen pancen kaya mangkono, Sukma kula bocah sing ning burimu sing Setan jenenge Pribayangan. Balawa utawa Bilawa, panjenengan. gandengen tangane Apa ya? tumuju ana ing alun-alun. Ben Pancen disekseni bener wong sak negara Eka Cakra. Kepriye Prabu Baka yen gaglak karo mangsane. Syarat angka loro ya kuwi aku entuk bocoran saka para duka. Lamun to dina samengko kowe bakal bisa nggayuh wujud. Kowe kudu bisa mateni pendhita kang mangas rama mapan ing pertapan wingis iki sing peparane Begawan Madubroto. Nanging sing ati-ati mergo Begawan Madubroto lagi didombani para pranan Pandhawa. Lamun pranan Pandhawa wis lena sing kudu kaprayan lair Seto Bagini. Patenono Begawan Madubroto saka Begawan. Ing dina samengko lagi ketudur lagi nindakake Topobrata. Nalikane Topobrata ya kuwi jajan kris jeneng sira Lesmana Mandura Kumara tak sangoni kris Kyai Sambernyawa minangka dadi oncate sukma tekan ragane Begawan Madubroto kuwi tampan Lesmana. Sambernyawa kancet bener mergo Wahyu cakraning rat iki mengko nek ora mbok gayuh sarana kowe kudu mateni pendhita sing peparepe Begawan Madubroto akeh bisane kowe ngregep mergo saka kayangan kono sing sekung panembahe banter pangestine mencorong takyane mawa tejo ora ana. Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-pana maragana Samirana lan warayang Panca Bayu wisikan pagelingan 5 Hus apa pancen bener jenengmu Balawa? Pancen bener. Aku bocah Manahilan jenengku Balawa. Wah. Kowe wis duwe bojo apa durung? Piye? Umurmu pira? 24. Umur 24 kowe wis duwe bojo apa durung? Durung. Wah. Eman-eman gantengmu 24 tahun gur mbok nggih nguyuh.
Dadi saksuwene 24 taun babar pisan kowe durung nate nyicipi rasane wong wedok. Babar pisan durung. Ngene. Apa penake kowe sadurunge tak pangan luwih dhisik kowe tak kawinke karo wong wedok apa piye? Wegah. Wedokan ki abrak apa? Yen pancen kowe arep mangan balawa panganen. Aku wis lila legawa lair terus sing batin dadi panganmu. Ya, yen pancene kaya mengkono. Ning sadurunge kowe tak pangan, mbok menawa kowe arep ninggal weling, kowe arep ninggal weling apa? Balawa. Aku meling karo kowe. Ngendikane para sarjana kang sujaning budi. Sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Kuwi gondelana sing kenceng. Kowe iso dadi pemimpin. Kowe iso dadi pemimpin ana kene iki mergo disurung karo swarane wong pirang-pirang. Kenang apa? Kenang apa bareng kowe dadi pemimpin ning kene patrapmu malah jarah rayah nyiksa batine wong cilik. Alah arep mudare ndadak mejang kaya dalang nuturi kaya kiai. Aja kakean bebangal kowe. Swargamu ana wadukku panganen. Balawa panganen. Nanging cacing wae didak molet. Sak bisa aku yo bakal nyelentak oh yen pancen wani gianjur pecah ndiasmu. Ayo, maju Prabu Boko.
Bro. Wah. Wah. Edian weh. Wah. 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 Ah. Wah. Ah. Ya. Ya. What? Bro. Ah. Bro. Wah ya. Wait. Ah. Bro. What? Ayo. Ngejak. Isi sore ngejak adus keringet kowe. Wah! Wah! Ah! Wah! Loh! Loh! Wah! Tuh! Wah! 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 Campur. Wah! Ah! Oh! Wah! Ah! Wah! Seorang mawurahan campur satu mimbar Bebelon nagarayu Ayo seorang mawurahan campur satu mimbar Bebelon nagarayu Ayo Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanen lir-lena tanpa kanen yen tantu lusa
yen tam tulus mengko sang dyah utama Kunti ibuku Bratasena kepriye nang Prabu Baka wis kelakon mati Yak kepruk godo rujak pulu pecah ndase mecotot sing dadi pulune. Iya kulup tegese wis sirna kang memala. Mahanane negara Eka Cakra saiki bisa tentrem. Para kawulane bisa ayem lan jenjem. Iya. Isih ana kewajiban tumrap Bratasena apa meneh kewajiban kang kudu tak lakoni lumarapo marang negara Ngastina dina iki uga ngadepa marang uwakmu Destarata paringa kabar mbok menawa para Pandhawa isih kaparingan slamet lan wilujeng merga gagasanipun ibu sak rampunge lakon bale si golo-golo kae kobong mesti den kira para Pandhawa mati geseng ana sajroning bale mula kulut mbarengi Sintrang Samirana enggal tindakna pakaryan iki tumuju mapan ana negara Ngastina ya aku njaluk pamit tak budal dina iki ana negara Ngastina duga-duga kina wong ati-ati aja nganti keri Sintrang Samirana